Assalamualaikum lare-lare, kepriye kabare dinten iki? Mugi-mugi diparingi kesehatan walafiat. Amin ya rabbal alamin. Sadurunge sinau, ayo maca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Ing pasinaon iki lare-lare diajak ustazah kanggo nulis karangan. Tujuannya apa ustazah? Yaiku supaya lare-lare bisa nulis karangan kanthi cengkorongan. Cengkorongan iku apa sih ustazah? Nah, cengkorongan iku disebut uga kerangka karangan. Gunane yaiku supaya bisa runtut menawa arep nulis karangan utawa cerita. Cengkorongan utawa kerangka karangan iku bisa berupa tulisan lan bisa berupa gambar. Tulodo cengkorongan yaiku ira-irahae lebaran. Siji, ngadepi lebaran kendaraan ing dalan ora tau sepi. Loro, mobil-mobil sing kentekan bensin padha ngisi bensin. Telu, rini nggunakake kendaraan umum supaya ora buang-buang energi lan bensin. Papat, numpak sepur bisa dicoba gawe hemat energi, aman lan bebas macet. Nah, iki tulodo cengkorongan ada dasar gambar nggih. Nah, lare-lare saka cengkorongan mau ayo digawe cerita. Ngadepi lebaran kendaraan ing dalan ora tau sepi, malah kepara macet. Kabeh padha arep bali menyang desane, sak perlu sungkem nyuwun pangapura marang wong tuane. Rini lan sakeluarga winginane cerita oleh bali saka Jakarta rekoso banget. Ana ing dalan macete ora karuan, nganti padha kentekan bensin. Mobil-mobil padha diisi bensin ing pom lan ing dalan. Rini duwe panemu menawa nggunakake kendaraan pribadi ing wayah lebaran pancen rekoso tenan. Mula luwih kepenak nggunakake kendaraan umum supaya ora buang-buang energi, ora kesel, uga ora buang bensin. Manut panemuane Rini, kendaraan umum kang kepenak, bebas saka macet, lan murah yaiku sepur. Ora butuh nyetir, enggone longgar lan aman. Pokoke bisa dadi alternatif sing dicoba. Hemat energi, aman, lan bebas macet. Nah, lare-lare koyok ngono ya cara nulis karangan kanthi cengkorongan arupa gambar lan ukara. Langkah-langkahe yaiku siji, semaken gambar sing permati. Mari ngono digawe ukara cengkorongane. Nah, sakwise dadi cengkorongan, iso langsung digawe nulis karangan. Supaya luwih mengerteni pasinaon iki, ustazah mere tugas. Tugasnya yaiku gawe cerita sing urut kanthi nggatekake gambar ing ngisor iki. Nah, mari ngono wacanan ceritamu ing video. Alhamdulillahirobbilalamin. Sinau dinten iki sampun nggih. Ustazah akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.